aku kang bakal liwati sineksen lintange luku semono janji prasetyo ning ati tansah ku mantil ing nendra rinoso kerasa rasane liya mitero sak jagat raya kalingono ukir lan samudra nora ilang memanisi aduh dadi ati selawase atiku lan laman sira bagus nanti mati ora bakal lali lagai lintangi mlaku yen liwat aku kelingan ku pokae biyen tak golere ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge gubuk asmara biyen gawe aku andung tresno tanpa bantal tanpa kloso pot apote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita waya-wangi nganti kakak rino catetan sajroning ati katen luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga lereng ning gobok asmara yen liwat aku kelingan ku pokae biyen tak golere ning jagat kebak tulisan warna abang tondo isih rawan jenenge gubuk asmara biyen gawe aku andung tresno tanpa bantal tanpa kloso pot apote ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita waya-wangi nganti kakak rino catetan sajroning ati
Manuwun. Penampilan dari Jakade Samsuri Alpan yang datangnya dari Jepoko Satrio Radit Bedayu, Cak Budiono beserta Selamat Sedia Cak Ngatlap yang datangnya dari Bedayu, Sutarianggi Telutur. Tidak ketinggalan Bapak mantan Lurah Suryono yang datangnya dari Bedayu, Cak Imam Ridi yang datangnya dari Gedawung Senin Baing, Adi Bulan Besar Nanggap Tayub, Kang Wira Dharma Suimeni yang datangnya dari Kandangan Buat Nani Bedayu, kesemuanya keluarga besar yang sudi tampil di pagelaran Jepongan salajengipun kami panggil Cak Tikno Kanjeng Doso yang datangnya dari Kandangan, dan yang kedua Mas Pebi Angling Dharma yang datangnya dari Barat. Terima tamu keluarga besar mulai siang, monggo naik ke panggung pagelaran. Ayo dik-dikan nih. Caca Atikno Tikno Kanjeng Doso sesarengan Mas Febi Angling Dharma, monggo mriki joget-jogetan singipun kersa panjenengan Gunung Sari utawi Salome